Alah yo yo. Aku kenal kamu. Siapa? Ya ampun, Yora. Bertemu lagi di channel Endah Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Cus! Wes bar guys, iki aku nek omongan ora iso koyo brok-brok kok biasane ya. Ya alhamdulillah cara mono gimana operasi ini berjalan lancar. Terus gue sing apa jenenge sing merekomendasikan untuk diambil dioperasi gue dokter guys, ora aku yo gak ero nek mau langsung tindakan kayak ngono kuwi. Yo nek umpamane ngomong aku alay, ngomong gak tahan loro, alay yo ora apa-apa guys, yo aku pancen ora kuat ngempet loro. Nek ning untu ki walah ora nyaman, mangan ora nyaman, turu gak nyaman. Wong aku operasi sesar kae aku yo iso ngempet. Yo ora tahu adek piye-piye ora tahu. Aku sambat yo ning ibuku dhewe, ning bojoku. Aku mbok arani alay ora apa-apa. Ora apa-apa aku. Muga-muga sing ngomong alay kuwi untune tukul 5 wis ngono ae lho. Muga-muga tukul 5 lorone ngluwahi apa sing tak rasakno wis ngono ae. Wong sing asli iki untu iki cara mono ki gigi bungsu kuwi nek mang wis dijelasno karo doktere. Kuwi cara mono iki gigi sing sekirane iki memang lambat tumbuh ngono lho. Kuwi iki ora nek fungsine ngono. Engko nek dibeno ya ndekne nek semisal anu ngresikine ya angel. Engko nek diresiki pas ikatan gigi ngono kuwi ndekne ya nyogrok gusi sing guri malah dadi lara. Dan nek umpamane dinggo ngunyah kuwi dhuwure kan ya ora enek ancere untu. Dadi pamane ya emang ora enek fungsine dan kuwi pertumbuhane kuwi miring. Untuku kuwi, gigi bungsuku kuwi ngono lho. Miring nek semisal dibeno kuwi nabrak untu liyane. Dadi lorone luweh-luweh. Apa neh sing samping gigi bungsuku kuwi adalah untu tambalan ngono lho. Aku kok walah ora apa-apa pancen sing iso ngerti aku pancen mbokku tok guys. Aku nek mang yo nganu langsung telepon ibuku. Bu aku bar dioperasi untukku sidone dijipuk. Aku ngono iya nduk lha piye ngono. Engko jenengan nunggoni aku rene yo aku ngono. Arep boyak mbok ndo piye-piye arep boyak aku sing penting aku cek duwe mbok. Ijek enek panggon sing tak curhati, tak cerita. Oh padahal aku yang golek salah iki apa ngono lho. Aku golek-golek duit dhewe. Cara mono, aku nek lara ya tak tambani. Salahe apa? Kayak aku ngrugekno wong, kayak aku ngelongi brasem ae. Nek wis dijabut ngene iki cara mono aku mangan. Engko lak yo wis nyaman, ora ngrasakno teng-teng, ora ngilu, ora apa. Kayak anakku diurusi karo Mak Ngatini, guys. Kimang perjalanan ning mobil tak mii turu. Dek mang yo wis tak dulang mangan. Walah. Mbok iki lara guys yo tak kandhani yo. Mbok kabeh mbok iki lho lara iki cek iso nyandak liya-liyane tak ndani. Weh. Tapi wong lanang iki urung tentu iso nyandak ngono iki urung iso. Yo ngletak tok ngono kuwi sam. Tenan.
ora enek aku tak apa mengubah ciptaane Gusti Allah ki ora enek aku ki. Nek ora trimo ya wis berarti ya dokternya sing kleru wis ngono ae berarti. Wong mas aku dokter sekolah yo miliaran. Pamane yo cara mono yo pinter. Nek ora pinter mosok pasiene akeh, mosok dadi dokter. Nek ora pinter. Manut doktere ben uripku ben penak ben ayem. Cek kleru. Walah, yo. Amit. Aku kadang ora tahu guys ngene iki guys. Iki cara mono aku lagi men ae. Ngono. Kadang iki wong meneng terus ngono iki yo kesel guys kadang iki cara mono. Kadang yo pengen nek enek sing tak brolno curhat omong ngono kuwi. Iki aku ben ae guys. Kowe meneng ae aku tak ngomong sak ngomongku. Mumpung aku gelem ngomong. Mumpung bar tak ombeni obat bareng iki cekot-cekote ora pati yo krasa. Pokoknya rungokno ae, pokoknya aku apa yang gremeng apa ae, pokoknya rungokno ae guys, ora usah piye-piye. Aku wis bersyukur ngono duwe Mbak Jessica bersyukur guys aku Mas Hami. Aku ndongakno wonge muga-muga uripe penak. Muga-muga tanggungane almarhum Mama Endang bar. Nek karo aku karo keluargaku gematine ra kaprah. Dijaluki tolong ibu pas ning rumah sakit ngono kuwi. Ibu dipijeti. Mbak Jessica nek ngalem ning ibu kuwi ya Allah guys wis dipadakno kaya karo mamae dhewe soalnya jarine kepribadiane padha. Mbak Jessica tau ngomong ning aku ning ibu sampe nek nikah jarine sing nampa sing ngewangi sapa enek ibu Mbak aku ngono. Ya cara dongane yo guys muga-muga Mbak Jessica penak uripe endangan. Muga-muga diparingi lancar kabeh suara bine. Sepurane yo guys malah tak kongkon delok aku nangis. Aduh. Untu lara ki walah ngantek tekan kuping, ngantek tekan sirah rasane cenut-cenut kabeh, lara-lara kabeh tenan. Iki sing ngrasakno ora ngarah ngomong alay, ora ngarah komen sing ora-ora, tenan aku ora ngapusi, guys. Aku enek wong loro enek apa ngono ki ora tau nek tak omong nek alay apa lebay apa-apa niki gak tau, guys aku. Soale kasarane nek aku ora ngrasakno lorone wong kuwi, cara mono aku yo gak iso ngrasakno, sing ngrasakno yo sing loro kuwi. Anak wong loro niki ya wis mbok yo ndang didongakno ae. Muga-muga ndang mari apa piye ngono. Ora. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Aku yo matur suwun mbek Mak Ngatini wis gelem mergawe ambek aku neh. Alhamdulillah terbantu, guys. Tenagane sat-set iso ngurusi Kinara. Ambek Kinara yo gematine ra kaprah, anakku didusno. Dikai mangan, guys. Aduh. Sepurane aku yo guys nek dadi wong alay, nek ganggu uripem,
iki mang wis tak kompres banyu guys. Jarine dokternya aja mangan pedes, aja mangan panas, kecut. Kayak ngono kuwi aja dhisik. Ya Allah, ke anakku kenapa? Ya Allah, wis aku tak nganoni anakku sik guys. Ma, aku matur suwun sangat ya mak ya. Jenengan wis ya Allah akan bantu aku. Wah, aku narane jenengan ngono ya mbok piye mak polahku ki mang mak. Anakku mbok dusno. Aku yo beneran yang kene neh. Pokok itu wis kita istirahat ndang piye Mbak Ida wong terah yo wis cobaan iki kok untu loro wis ya Allah dhewe ngalami. Ngalami aku dhewe nek untu loro rasane kaya apa. Yo pan iki tak jabutno loro. Yo ngono kuwi. Cara meno enek untune neh ngono kuwi lho. Anu gingsul mboten. Oh gak ora gingsul. Pukul neh ngono Pukul berarti. neh nggon jerene dokter iki apa carane? Rahange metu neh ngono lho. Loro kuwi ya tak jabutno. Tapi kan aku nganggo BPJS. Nggih. Pokoke iki wis sapa sing gelem lah nek untu loro. Ki ora nek wong gelem untu loro. Ya Allah mak kuwi tenan aku ora ngapusi ndek bunyi ngantek adem panas mak awakku. Ya Allah tenan aku nek loro ora anu iki wong aku maksudku ki duwe bocah cilik duwe loro ki ndang diobati ben iso ngurusi bocah ngono lho mak maksudku ki ngono. Iki mah ya nek sing komentar sing jarene alay sing apa wo muga-muga ya ngrasakno tuku 5 ngono ae ya. Untune iki lho lah nek terus nek untu loro iki rasane nek tenan mak. panas pereh. Nek aku ora kayak istilah jemot-jemot. Walah malah pleng aku wis tau ngrasakno. Iki sak kuping kuwi mak rasane. Teng. Cenut ngono ya Allah. Wis sing penting ndang istirahat. Iku wis dibel Sampun mungkin tak kengen mriki. Enek cara mono enek ibu enek repa ki. Enek sing nunggokno ngono lho mak. Aku mah yo mikir ngene, kata pusing kok iki mamae lagi bar nganu. Iya wis ayo mbek mama ayo. Nggih. Ayo Kok wis sing penting gue istirahat. nggih Nek mak. dijabut wis nganu kok alah. Wis karek penyembuhan kan wis enak. Terus ora enak untune neh ngono. Iki jarene pemirsa pemulihannya ketoke nek mboten salah semingguan mak. Semingguan iku. Mungkin obatnya gue mbak ini. Ini mungkin tak kompresi mulai. Dia Ojo, obat Mak. iki pun tak minum. Cuma kecut, pedes. Nggih mak, nggih ya Allah mak. Wis makasih mak jenengan ndang mantok mak. Aku mulai. Nggih pun. Niki Apa-apa? tak jake pun berdua niki paling yo sak tah. Cah delok kas paling yo teko terus mantok. Menawi ibu kalau repa tak teleponi mulai ben to mriki ngoten. Nggih. Wis istirahat ae. Nggih, matur suwun nggih mak nggih lemah Aku terus yo mak matur nggih. nuwun. Gusti Allah sing bales jenengan, Amin, mugi-mugi amin. pokoknya jenengan sak keluarga paringi seger waras panjang Amin, umur. amin, ya Rezekine ya dilancarno terus terus ngono ae. Nggih pun mak, pun jenengan monggo mantuk. Kula tak ndang nggih tak Pengen buang. nggih. Tak jake teng kamar mawon lha pripun nek mboten teng kamar mungkin nek anu. Aduh, ayo Nduk. Ayo masuk kamar yuk. Nggih, ayo sini. Sini. Ayo. Sini. Ayo sini. Ayo. Nggih, ayo. Ayo pelan-pelan awas nek turun, awas. Ya, ayo sini. Sini. Ini mama. Ini kamar. Ini kamar. Mak mau mantuk dulu, besok ketemu lagi. Ini kamar enek remote. Ayo di kamar aja nggih, pinter ayo. Pun jenengan salap kombongan, Mak. Rasane sirahku cek cenut ngoten sak kuping barang ya Allah. Iya, iki tang mau gak ngeruntung iki. Wes. Mama tak pipis sik. Dah di situ bentar. Obat emang enak telu, guys. Enak telu obat emang. Iki aman, guys. Modelnya anu. Meskipun dicetak-cetak orang ngarah nyetrum. Tapi rekne bar iki tak tokno saka kombongan iki mang tak nggo ngresiki kombongan. Nyamuke padha mlebu.
Iki lho untune sakmene dawane ya Allah. Iki untung ora nek sing keri. Lho ngene dek bengkok ngene dek terus ngisore terus lancip ngene dek. Aduh lorone tinggo ngelek ya loro guys. Tenan. Tinggo ngelek ngene iki loro kaya radang ngono ki lho. Tapi cuma sebelah kiri tok. Ki mang di anestesi ya sebelah kiri tok. Dadi kaya bibir, pipi, kabeh rasane kuwebas kuandel ngono. Dadi pamane ngantek saiki ya rada ijek kandel rasane. Ayo wis guys gitu dulu guys kontennya guys ya wis purane nek aku enek kleru. Biasane nek angger konten piye enek komen piye carane aku ya gak nyauri. Yo lagi iki ae ngantek tak gawe konten. Ben ketok ora meneng ae ngono lho aku cara ngono kan ya berhak apa jenenge? Ya berhak nyauri, berhak jawab sing komentar kuwi mang. Dah ini kotor wis aku tak ngeni anakku sik. Ketoke aboh yo guys yo, rada gedhi sithik yo. Padahal wis tak kompresi. Dikongkon sering-sering ngombe banyu adem pokoknya dikompres es batu apa ngono kuwi gak apa-apa. Tunggu ngeluk loro rasane tapi ya sebelah kiri tok kene. Adik mboten pareng rewel nggih. Nggih pinter adik nggih. Mama gigine sakit besok nek udah sembuh mbok nek mang kuwi sampluk ki naraga suwalah rasane ngantek ngliyeng rasane ora sengaja jenenge bocah cilik ya ngono iki lho ketoke lho engko tak kompres neh yo iki mang tak share ning Facebook ternyata akeh sing ngalami pol guys malah jarene enek 2 atau 3 hari lagi jarene dijadwalkan operasi. Kimang alhamdulillah dokternya kan kenal karo Mas Dimas di Tembungno. Terus reservasi jam 12 siang. Aku teko tepat waktu terus akhirnya langsung ning ruangan karo tindakan kuwi mang. Tak kira ya ora langsung tindakan. Ternyata bareng di ronsen gigi bareng apa segala macem ternyata harus dicabut. Apa sih jenenge gigi impaksi apa ya aku lali jenenge. Ketoke impaksi ngono lho guys. Kuwi nek ora dijabut kuwi bakalan loro terus soale kuwi nyundul gigi lain, pertumbuhannya ora sempurna. Dan dia mau tak tekoki jarene asisten dokter iki enek sing ngalami tukul malah ngisor dhuwur ya Allah kuwi rasane piye? Wong cara mono tukul siji ya wis loro ndahne loro ya wis muga-muga paringi seger waras kabeh paringi rezeki yo dilancarno wis nek iso tenan aja ngrasakno ngene iki guys tenan nek iso aku loro apa ayo loro kasarane tiba aku wis tau tiba saka montor loro koreng luka ngono kuwi terus sesar iki kuwi ya luwaru yo wis ijek loro untu rasane luar biasa nek loro untu rasane iki walah mari ndekne kan sarap iki lho ning sirah karo ning kuping iki nyut rasane iki ngelu mbah wis ora iso deskripsi napa kok man ki omongan mangap mangan yo ora iso mbombo mangan yo timik-timik mulai sesuk aku manganku yo bubur sing halus-halus ngono kuwi ben ora usah kakean ngunyah. Wis guys ngono ae guys yo wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dijaga kesehatane sepurane nek aku enek kleru-klerune yo guys. Yo wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dadah.